Blonwon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wonten Grand Final Event Kebersamaan Family KBSA. Kula suwun nyanyikan solo damel video ingkang terang, penampilan sopan kalian berjoget. Sumangga kula aturaken nggih. Salam lestari budaya Indonesia. Yang lewat aku kelingan, ku pegai biyen tak golere. Ning jagak kebak tulisan warna abang tondo isi perawan jeneng ikubuk hasmoro biyen kae tak go andum tresno tanpa bantal tanpa kloso bota-bote ke taman asmoro kubukai nyimpen wakti wiwit biyen tumeka saiki kubukai kebak cerita wayang wengi nganti gagah trino dadakan satroning hati datang luntur saya meraati aku kowe dadi garwa mergo leren ning kubuk asmara. Ngantos kesuken teklan follow panitia kalian dewan juri nggih. Salam sasaji saking keluarga besar KBSA. Hae We love Indonesia. Yang lewat aku kelingan kubukai biyen tak ngulere ning jagak kebak tulisan warna abang tondo isi perawan jenengi kubuk kasmoro biyen kae tak go andum tresno tanpa bantal tanpa kloso bota-bote ke taman asmoro kubuk kae nyimpen wati biyen tumeka saiki kubukai kebak cerita wayang wengi nganti gagah trino dadakan satroning ati datang luntur saya merah hati.
aku kowe dadi garwa mergo leren ning kubuk asmara. Matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun.